Sapaten iki nggih gambar sapetan. Biasanipun diiringi kanthi nggih jambu alas. Jambu alas. Oh, jambu alas. Sawetipun sang Subha Manggala. Monggo dumateng kadang kula diajeng tika niki diaturi setunggal kasuwun kairing temanten kakalih kasuwun nonton jambu alas cocok dados pun paringi kang rancak banak. Sapa? Yo. Kelingan manis esame ajar kelingan ramah kemoyone terus olah kasih kasih sayangnya karep atiku kelakon dadi bojone sayangnya wis duwe bojo Bato Tresno Panelongso Rasane ngati Biar aku ora kelakon Melu duweni Aditya Aldo Balis Production Raja Polan Jambu alas kulite ijo penyanyi kula dereng gada bojo ada gula ada semut nadyan rondo aja direpot macet mas macet diembarke mawon para sak jam sing suwe lah nggih ben ngono wae barno barno lah ngarep nguri kok apik ketok yo mas yo betah sapa barke cok lampah ado-ado garap bae sisan iya apik tenan ketok elo apik penak kaya patung dik ning sak akeh temanten kekalih oh nggih sayange wis duwe bojo aku kebacot tresno kelongso rasane ngati cucuk lampah ayune pancen gemesi cucuke lampah wedok-wedokan dalana ada semut nadyan rondo ayo direbut ayo ge rasane
Chandra Nada campur sari ini pancen oke. Ji, alhamdulillah gayeng banget. Iya tadi di rumah kamu. Tak ada ini, nak nak timbo ide. Wong ini di mas, bosen di arep arep. Oh iya neng arep. Zeyengku. Dilek neng gode bu e. Oh iya. Wah terus mimik bu. Iya kita ini ngono ingin aneh saling ngindir ya ngono mas. Mas tau word through hour toh? Iya. Bucah ini jebulnya berangkat ya. Kok nyanyoh. Tapi ya jari ini kadang nyanyoh, kadang payu ngono ya wis tak lakoni. Sayangnya wes duwe bojo anange aku di aku kebacot tresno melangsong rasa ning ati aku ra kelakon melu duweni jambu alas iki. Pripun Kang Mas? Eh, sinambi jenengan tos cucuk lampahe nembe foto. Oh, nembe foto.